teng Indonesia niki sing paling kendel banget nantang londo kuwi santri pondok. Sing paling kendel banget nantang londo kuwi santri pondok nggih toreko. Teng tanah Jawa wonten Ngayuja wonten santri pondok. Naminipun Antawirya. Sinten? Mondok teng Tegal Sari Jetis Ponorogo Jawa Timur. Dadi santrine Mbah Ki Haji Hasan Besari lan Kyai Haji Nur Sodik. Dereng wonten 3 wulan salah seorang profesor saking negeri Belanda, Profesor Martin ngendika wonten kampus Gajah Mada. Dulu itu Belanda itu paling ditakuti adalah orang-orang torekoh. Yang londo dhewe kandha kaya ngoten niku. Mila tepat sangat menawi jenengan do nderek torekoh. Leres. Injing wau kula konferensi pers wonten kantor PBNU kula nggih sanjang. Kalau kita warga NU, kita mencontoh Mbah Hasyim Asy'ari Tebuireng Jombang. Mbah Hasyim Asy'ari niku senajan alim tetep beat thariqah. Mbah Hasyim Asy'ari niku mondok teng Mekah menjadi katibnya Mbah Ki Haji Mahfud Termas Pacitan. Mbah Hasyim Asy'ari talqin beat thariqah Qadiriyah dateng si Mbah Ki Haji Mahfud bin Abdullah bin Abdul Manan Diponegoro Termas Pacitan Jawa Timur. Jadi pendiri NU ki thariqah. Mbah Hasyim Asy'ari thariqah. Lho, yen wis ngerti pendiri NU thariqah, kok iji ana wong NU sing urung thariqah jajal. Lho, yen wis ngerti pendiri NU thariqah, kok iji ana pengurus NU sing urung thariqah, kuwi berarti pengurus NU sing urung thariqah. Mbah Hasyim Asy'ari nate dados presiden nggih thariqah. Sinten? Gus Dur. Gus Dur niku tahun 83 beat thariqah Qadiriyah Naksabandiyah. Dateng si Mbah Ki Haji Son Haji Jimbun Ngiwang Retno Seruweng Kebumen Pasar Tengok Ngidul Trikarso Ngalor. Kurang apa lenterake kula. Dadi Gus Dur ki ya thariqah. Mula penggemar Gus Dur yen wis nggo kaos ana gambare Gus Dur, njuk mlebu thariqah sempurna le nderek. Mudeng mboten niku. Dados teng tanah Jawa niki sing paling kendel nantang londo ki tiyang thariqah. Termasuk teng Banten niku murid-murid Syekh Abdul Karim Banten. Sejarah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan wa syukranillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'du. Alhamdulillahirabbil alamin. Berjumpa kembali di channel Prima Share Mania Lampung. Bagaimana kabar teman-temanku semuanya pada kesempatan kali ini? Semoga teman-temanku semuanya selalu dalam keadaan sehat walafiat dimanapun teman-temanku berada. Amin, amin, ya rabbal alamin. Baiklah, pada video kali ini saya akan menayangkan acara pengajian akbar dalam rangka Haul Syekh Abdul Qadir Al-Jailani yang ke-885, Haul Kyai Haji Muhammad Busyra Ilyas yang ke-27, Haul Kyai Haji Abu Hamid yang ke-31, Haul Kyai Haji Ahmad Sofan yang ke-14, dan Tasyakur Lil Ikhtitam Jilid An-Nahdliyah Al-Quran Binadhar dan Juz Amma Bil Hifzi Kitab Imriti, yang pada kesempatan kali ini yang diisi langsung oleh beliau Romo Kyai Haji Ahmad Halwani Nawawi dari Purworejo, Jawa Tengah. Beliau adalah pengasuh Pondok Pesantren An-Nawawi Berjan, Purworejo, Jawa Tengah. Dan beliau sekarang diangkat menjadi Rois Ali Idarah Aliyah Jam'iyah Ali Thariqah Al-Mu'tabarah An-Nahdliyah, atau yang lebih dikenal dengan Jatman, masa khidmat 2024 sampai 2029. Sekaligus beliau menjadi penasehat pencaksilat Pagar Nusa yang berlokasikan di Pondok Pesantren Nurul Quran An-Nahdliyah, Sekampung Udik, Kabupaten Lampung Timur. Dan alhamdulillah acara ini berjalan dengan lancar. Baiklah teman-teman, marilah kita dengarkan bersama mauidhah hasanah yang disampaikan oleh Romo Kyai Haji Ahmad Halwani Nawawi sampai selesai. Supaya tidak gagal paham, marilah kita dengarkan videonya sampai habis dan jangan di-skip. Baiklah, selamat mendengarkan. Baiklah teman-teman, marilah kita dengarkan bersama mauidhah hasanah yang disampaikan oleh
Romo Kiai Ahmad Salwani. Selamat mendengarkan. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ahlan wa sahlan bihudurikum. Kagem Romo Kiai Haji Ahmad Halwani Nawawi dari Purworejo, Jawa Tengah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mari kita dengarkan, kita renungi, dan kita hayati fatwa-fatwa yang akan disampaikan oleh beliau Romo Kiai Haji Ahmad Halwani Nawawi, Al-Mursyid Littariqah Qadiriyah wa Naksabandiyah, pengasuh Pondok Pesantren An-Nawawi, Berjan, Purworejo, Jawa Tengah. Rois Ali Jatman, masa khidmat 2024-2029, sekaligus penasihat pencak silat Pagar Nusa. Kagem Romo Kiai Haji, alaihi falyatafaddal mashkuran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Sa'adatal muhtaramin, para alim ulama dan umarok, wabil khusus pengasuh Pondok Pesantren Nurul Quran An-Nahdiyah Sidoarjo, Kampung Udik, Lampung Timur, Bapak Ali Mustafa. Yang kami hormati para mursyid, para sesepuh, para ulama, para pengasuh-pengasuh pondok pesantren, wabil khusus Bapak Kiai Gus Kholik Amrullah, pengurus Idaroh Pusto Jatman Provinsi Lampung. Hadirin hadirat hafidhakumullah. Sebelumnya saya mohon maaf, perkenankan dalam menyampaikan pengajian nanti saya menggunakan bahasa gado-gado. Sesekali pakai bahasa persatuan, bahasa Indonesia, sesekali pakai bahasa Jawa. Untuk bahasa Lampung asli saya jamin tidak bisa. Para rawuh nuwun sewu, anggen kula sowan ngantos sonten awit kula wau sekitar jam 12 sampun wonten ing Bandara Jakarta badhe mriki, lajeng kula dipun timbali kalian Ketua Umum PBNU Bapak Yahya Khalil Sakuf supados wonten kantor PBNU pada
Janipun pesawate wau jam 11:30 saking mriku. Saking penting banget niki lan niki kaitanipun kalian Nahdlatul Ulama. Terus kula supados ngawontenaken konferensi pers wonten Jakarta sebagai Rois Idaroh Aliyah baru dan mudir Bapak Profesor Dr. Ali Maskur Musa kalian ugi Gus Khalil Sakuk terus kula wonten PBNU kalian wartawan dan tanya jawab sekedap lajeng kula pamit kula teras teng Bandara Jakarta dan kula saking mriku numpak pesawat Garuda langsung mandhap wonten Lampung lajeng mriki kula nyuwun ngapunten nggih ngantos sonten boten napa-napa lah sing penting kabeh muga-muga sok nang akhirat diaku dadi murite Mbah Hasyim Asy'ari Tebuireng Jombang. Sebab melu NU niku penting. Nuwun sewu Kanjeng Nabi ngendika ingkang isinipun la tajtami'u ummati ala dhalalah. Hadis itu membuang mudhof. Mudhofnya tidak disebut tapi tetap berfungsi. Yang disebut cuma mudhof ilaih saja. Hadis itu tekstualnya la tajtami'u ummati ala dhalalah. Tapi kontekstualnya la tajtami'u ulama ummati ala dhalalah. Cara Jawane kadis menika kalimat apa anane Nabi ngendika kesepakatane umatku ora bakal nyasarake. Iki kalimat apa anane. Ning jane mboten ngoten niku. Nabi le ngendika kesepakatane ngulamae umatku ora bakal nyasarake. Jadi yang dijamin benarnya adalah kesepakatan para ulama. Kalau kesepakatan umat Islam tidak dijamin benarnya. Maka yang harus kita ikuti bukan kesepakatan umat Islam, tapi kesepakatan ulamanya umat Islam. Apa itu Nahdlatul Ulama? Mbah Hasyim Asy'ari bikin NU tidak sendirian. Dengan kesepakatan para ulama, ada Mbah Wahab Hasbullah Tambak Beras Jombang, ada Mbah Bisri Samsuri Denanyar Jombang, ada Mbah Romli Tamim Petorangan Jombang, ada Mbah Kiai Mas Alwi Abdul Aziz Surabaya, ada Mbah Kiai Fakih Mas Kowamban Gresik, ada Mbah Kiai Ridwan Abdullah, dan masih banyak lagi. Dos ingkang kedah kita derek niku organisasi sing didekno dening kesepakatan para ulama. Apa itu? Nahdlatul Ulama. Hari ini banyak ormas keagamaan tapi yang mendirikan bukan kesepakatan para ulama. Tolong jangan diikuti, bahaya. Yang diikuti adalah kesepakatan ulamanya umat Islam. Apa itu Nahdlatul Ulama? Sonten menika ugi wonten khatmil Quran leres nggih. Kula kepengin ngejak jenengan sedaya ngemut-emut sejarah. Sejarahipun sinten? Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kagungan wayah kalih Sayyid Hasan, Sayyid Husain. Sayyid Hasan niku wajahe mirip Kanjeng Nabi, Sayyid Husain bodine mirip Kanjeng Nabi. Menawi bodine jenengan mirip napa?
mirip odong-odong. Mudeng-mudeng. Nalika Sayyid Hasan Husain tasih alit asring geguyon kalian Kanjeng Nabi. Wong Kanjeng Nabi menika mbahipun. Kadang-kadang anggenipun geguyon menika Kanjeng Nabi melajar teng ngajeng Masjid Madinah. Sayyid Hasan menika nunggangi pundake Nabi sisih tengen, Sayyid Husain nunggangi pundake Nabi sisih kiwa. Ngertos nunggangi mboten? Cok nunggangi mboten ayo. Ping pira? Wengi. Nuwun sewu. Mudeng mboten. Pak Umar Haris guyu ae. Nuwun sewu. Terus Kanjeng Nabi melajar wayah kekalipun dengan pundak ngeten. Sahabat sama prisa. Wonten ingkang sahabat niku do gujeng. Begitu akrabnya Nabi dengan sang cucu. Nuwun sewu Bu, tiyang menawi kalian putu anane mung seneng karo seneng leres. Kula gadah putu lare estri naminipun Marsa li Khairina putu kula. Sesuk alit nyebut kula Mbah Kakung mboten saged le nyebut patung ngoten iki. Kula ya teko seneng wong putune kok. Kadang-kadang kalau bali ngaji niku teng arep lawang patung ngoten niku. Kula maknani sing apik tegese patung ki panglima teragung ngoten niku. Doa dari sang cucu. Kalian Mbah Putri bojo kula mungel Mbah Putri mboten saged le mungel pati ngoten niku. Bojo kula ya teko seneng. Dimaknani pati ki panglima tertinggi ngoten niku. Doa dari sang cucu. Para sahabat menika wonten ingkang sanjangeten. Ya Hasan Husain nikmal jamal jamalukuma. Hasan Husain api-api tunggangan ki tungganganmu. Wong nunggang Kanjeng Nabi kok. Sing nunggangi Nabi namung wayahe Kanjeng Nabi. Sejarah. Sinareng Sayyid Hasan Husain sampun wancinipun ngaos ngaji. Kanjeng Nabi madosi guru ngaji. Asmanipun Zaid bin Sabit, sinten? Zaid bin Sabit. Nabi ngendika, Zaid putuku Hasan Husain wulangen Quran. Nabi ngendika ngoten. Zaid bin Sabit matur, Nabi, lawang Quran niku temurun dateng panjenengan kok malah kula ingkang mucal wayah jenengan dos pundi. Ndak boten langkung prayogi jenengan piyambak ingkang mucal. Nabi ngendika, Zaid bener Al-Qur'an temurun yang aku. Ning aku marem yen putuku sing mulang sliramu ngoten Kanjeng Nabi. Nabi saged mucal ning wayahe serahke tiyang lintu. Kiai-kiai do nyonto Kanjeng Nabi. Senajan iso mulang anake kandha mondok kiai-kiai ngoten iki mboten niku. Bapak kula saged mucal Quran. Kula riyin sekali sing mulang Quran kula sanes bapak kula. Tiang dusun Berjan naminipun Pak Mustofa. Kula katam Quran ngaji jurumiyah, ngaji Tijan Durori. Sing mucal jurumiyah kula sanes bapak kula pengurus Pondok Berjan naminipun Pak Nur Salim. Sing mulang Tijan Durori sanes bapak kula pengurus Pondok Berjan naminipun Pak Munsarif. Kiai paring contoh, senajan iso mulang putrane serahke wong liya. Mula kula gumun yen ana wong wis ra iso mulang anake ra serahke kiai kula gumun. Wonten mboten ngoten. Yang pundi? Mudeng mboten niku. Akhiripun Sayyid Hasan Husain ngaji Quran. Sing mulang Zaid bin Sabit. Senareng sampun ngaos Kanjeng Nabi asring ngaruhaken ngontrol teng papan pengajian Kanjeng Nabi niku. Ngontrol tanglet Zaid putuku mangkat ngaji apa ora. Cara tiyang mriki tiyang sepah cok ngontrol teng papan pengajian mboten niku.
Kanjeng Nabi niku nabi lho, ngontrol teng papan pengajian. Lintu wekdal Nabi ngontrol malih, Zaid putuku ngajini mlaku apa ora pikirane. Zaid matur Nabi, wayah panjenengan cerdas-cerdas sedaya. Nabi marem. Lintu wekdal Nabi ndangu ngontrol malih, Zaid putuku le ngaji tekan apa bisa maca apa. Kanjeng Nabi. Zaid matur, Nabi menika wayah panjenengan Sayyidina Husain pun saged maos surat Al-Fatihah. Kanjeng Nabi seorang nabi dikabari wayahe bisa maca Fatihah, bungae ra karo-karuan Kanjeng Nabi. Persis kan jenengan duwe putu iso SMS WA Sherlock bungae ra karo-karuan. Lintu wekdal Sayyidina Husain dipun timbali Kanjeng Nabi. Husain jari wis bisa maca Fatihah. Jajal maca mbah ngrungokno. Ngoten lho Kanjeng Nabi niku. Sayyid Husain maos Fatihah. Nabi mirengaken dawa cendhake pas, kandel tipise pas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nabi bungah banget. Mireng wayahe iso maca Fatihah, bungahe ra karo-karuan Kanjeng Nabi. Saking bunga-bungahe Kanjeng Nabi madosi sing mulang ngaji. Rawuh tengen daleme Zaid bin Sabit. Nabi ngendika, Zaid, keterima banget Zaid. Seliramu mulang putuku nganti bisa maca Fatihah. Zaid, aku marem banget, aku bungah banget. Aku seneng banget. Saking bunga-bunga atiku, Zaid, kaya wedhus sak kandang nggo kowe kabeh. Nabi ngendika. Terus Kanjeng Nabi iki duwe wayah iso maca Fatihah ki ngopahi sing mulang ngaji wedhus sak kandang jajal niku Kanjeng Nabi. Mun nek kataman Quran kok mung pitik siji, alah. Itu bentuk pendoliman itu. Mas gini dolimin bidolimin betul. Mudeng mboten Mbak. Upama ora wedhus sak kandang ya lele sak blumbang ya ora apa-apa. Ning aja sak blumbang isine telu. Mudeng mboten Pak. Sejarah ngeten iki langka diterangno. Nggih mboten niku. Iki ngoten. Kanjeng Nabi kaya ngoten. Kula kelingan almarhum bapak kula Bagi Haji Nawawi rumiyin niku kula badhe mangkat mondok teng Lirboyo. Niku bapak kula niku nyiapke jajan-jajan. Bapak kula termasuk bar jajan-jajan nyiapke iki jarik nggo bunyi nggak isah kudu niku semaksum iki nggo Bu Pomariah lan liyan. Bapak kula ngoten niku kula tembakan. Saya mboten. Saya tok napa dicontoh. Insya Allah. Mugi-mugi jenengan ngendika insya Allah bareng karo temurune pituture Gusti Allah. Toh mangke ingkang badhe nggayuh kamukten putra jenengan piyambak leres. Mila tiyang sepah wajib mernahke putrane, taklim hormat karo guru. Itu taklim hormat karo guru. Sejarah niki. Ugi sonten menika kalih kol. Leres nggih.
Syekh Abdul Qadir Jailani. Niki Syekh Abdul Qadir Jailani menika sebagian kula sejarahaken nggih. Tiyang Arab lahir wonten dusun Jilan, provinsi Tus, negara Iran. Mondok teng Baghdad. Rampung mondok boten kondur teng Jilan. Mukim teng Baghdad didhawuhi gurune, kowe rasah mulih ana dadi kiai nang kene wae. Injing-injing tesih lenggah teng dalem ngeten iki, teng dalem iki teng Baghdad. Ewu tiang dugi, ribuan manusia datang satu permintaan. Tiang kathah matur, ya Abdul Qadir hadisin nas lian tafi'u bi ilmik. Abdul Qadir tiang semantan katai jenengan ucal ben oleh kemanfaatan ilmu panjenengan. Tiang kathah ribuan tiang matur ngoten niku. Syekh Abdul Qadir jawab, kula dereng wantun mucal menawi dereng pikantuk dawuh langsung saking Kanjeng Nabi. Injing matur ngoten niku, jawab ngoten. Watawis jam 11 siang, Kanjeng Nabi niku rawuh teng daleme Syekh Abdul Qadir tanpa lewat mimpi di siang hari bolong jam 11. Kanjeng Nabi rawuh. Tiang niku menawi sampun tekan tingkatane iso ketemu karo tiang sing sedo. Nenek ora tekan tingkatane aja ngaku-ngaku mbok kewirangan. Mudeng mboten Mbah. Kewirangan, mesti kewirangan kok. Kanjeng Nabi niku rawuh ngendika persis kaya usule tiang kathah. Nabi le ngendika ngeten, ya Abdul Qadir hadisin nas liyan tafi'u bi ilmik. Abdul Qadir wong akeh wulangen ben entuk kemanfaatan ngilmumu. Kanjeng Nabi ngendika ngoten. Syekh Abdul Qadir matur, ya Rasul kaifa uhaditsu fusoha Baghdad fa inni rajulun a'jamiyun. Kanjeng Rasul, kok kula supados mucal tiyang Baghdad sing ngalim-ngalim fasih-fasih dos pundi? Wong kula niku tiyang monco sanes tiyang asli Baghdad. Kula lak tiyang monco, tiyang asing. Lajeng Kanjeng Nabi ngendika, ya Abdul Qadir iftah faka. Abdul Qadir bukaan cangkemmu. Nabi ngendika, ngertos cangkem mboten Bu? Cara mriki napa? Cangkem krama inggile napa cara mriki? Tutuk, lesan, sak ngisore iki cangkem. Sak ngisore meneh apa ayo? Sing muni cocotmu sapa ya? Paham banget. Cocot. Mudeng mboten. Nabi ngendika, bukaan cangkemmu. Teng hadis pun sebataken fafataha fahu. Syekh Abdul Qadir lajeng bikak tutukipun. Tutukipun Syekh Abdul Qadir dipun bikak, lajeng dipun idoni Kanjeng Nabi ping 7. Cuk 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 cuk. Rampung. Badhe praktek monggo kula angsal karo sisi. Visualisasi namanya. Lajeng Kanjeng Nabi jengkar tindak duka teng pundi. Manjing salat zuhur. Rampung salat zuhur tiyang kathah do matur, monggo enggal mucal, monggo enggal mucal, monggo enggal mucal. Syekh Abdul Qadir mendel mawon. Lesanipun kegembok kekunci, angel damel ngedalaken swanten. Cara nggen kula blangkemen. Cara mriki napa? Blangkemen apa blangkentak ayo? Blangkemen. Abdul Qadir saged ngendikan lajeng mendel mawon
Lajeng wonten tiyang kakung rawuh kantun piyambakan dipun mataken dening Syekh Abdul Qadir. Supaya sing rawuh keri dheweke. Sinareng sampun caket cetha sanget Sayyidina Ali eyangipun rawuh. Tanpa lewat mimpi. Sayyidina Ali rawuh. Lajeng nyaket Syekh Abdul Qadir Jailani ngendika persis kaya ngendikane Kanjeng Nabi. Ya Abdul Qadir hadisin nas lian tafu bi ilmik. Abdul Qadir wong akeh ulangan ben entuk kemanfaatan ngilmumu. Ngoten niku. Sayyidina Ali ngendika ngoten. Syekh Abdul Qadir matur, ya Sayyidi Ali fami mughallaq. Sayyidina Ali, lesan kula kegembok kekunci, angel damel ngedalaken swanten. Lajeng Sayyidina Ali ngendika persis kaya ngendikane Kanjeng Nabi, iftah faka, bukaan cangkemmu. Iki ngajine bab cangkem. Cara kono kae mau apa jenengane? Cocot. Mudeng mboten. Lajeng Syekh Abdul Qadir mbikak tutukipun. Dipun idoni Sayyidina Ali. Tutukipun Syekh Abdul Qadir dipun idoni Sayyidina Ali ping 6 cuh rampung. Lajeng Syekh Abdul Qadir matur dhateng Sayyidina Ali, ya Sayyidi Ali, limadza lam tukammilhu sab'an. Sayyidina Ali, jenengan nggenipun ngidoni kula kok mboten disempurnake ping 7 kados Kanjeng Nabi kala wau. Wau Nabi sampun ngidoni kula ping 7, jenengan kok namung ping 6. Kok mboten ping 7 kados Nabi? Sayyidina Ali ngendika, ya Abdul Qadir, adaban ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Abdul Qadir, aku ngreksa tata krama nyang Kanjeng Nabi. Yen Nabi ling ngidoni ping 7, aku cukup ping 6, mosok aku ping 7 kudu salah paham direken aku madan-madani Kanjeng Nabi. Mergo yen madan-madani Nabi iki ora duwe tata krama, ora duwe adat. Mula aja cok madan-madani guru, niatono nyontok, aja niat madani. Nggih mboten niku. Nek niat madani ora oleh barokah. Paune Pak Kiai duwe akeh, nggih mboten niku. Tiru tuku akeh, mboten niku. Aja niat madani. Mudeng mboten. Pak Kiai duwe serban apik, tiru tuku serban apik, aja niat madani. Syukur Pak Kiai tuku mobil, tiru tuku mobil, ngoten niku. Amin ngono lho. Ngoten. Aja niat madani. Nek niat madani niku nuwun sewu, ora barokah, ora tata krama. Iki nek ora ngaji ora ngerti. Nggih mboten mbah niki nuwun sewu niku. Senajan padha aja diniati madani, niatono tiru, leres nyonto. Nggih mboten niku. Niki sampun sama sholat asar dereng. Kalau tambahi sekedhik iki kaitane kalian pondok leres. Mondok niku penting. Teng Indonesia niki sing paling kendel banget nantang londo kuwi santri pondok. Sing paling kendel banget nantang londo ki santri pondok nggih toreko. Teng tanah Jawa wonten Ngayuja wonten santri pondok. Naminipun Antawirya. Sinten? Mondok teng Tegal Sari Jetis Ponorogo Jawa Timur. Dadi santrine Mbah Ki Haji Hasan Besari lan Kyai Haji Nur Sodik. Antawirya ngaji tafsir Jalalain, mondok wonten santren Bagelen Purworejo. Ngaji tengen Mbah Ki Haji Baidowi, santren Bagelen Purworejo sing semari teng Godegan Bantul Yogyakarta. Mbah Baidowi menika gadah putra asmanipun Mbah Ki Haji Hasan Muhibat.
salah satu keturunan Mbah Hasan Mokibat kemarin menjadi Menteri Perhubungan Bapak Insinyur Budi Karya Sumadi, kelahiran Palembang. Niku TIY Purworejo niku putu kiai. Sejarah. Ontowiryo ngaji ilmu tarekoh dengan Kyai Haji Taftazani Kartosuro. Nopo tarekoh Satoriyah. Terakhir Ontowiryo ngaji ilmu kanoragan, ilmu gembelengan, ilmu ni apa pencak silat, ilmu ni si pitung banteng Betawi. Nggih mboten niku. Tengen sinten Kyai Haji Nur Muhammad Ngadiwongso Salaman Magelang. Ontowiryo sedo dipun sarekaken teng Makassar, ujung pandang dekat Pantai Losari. Samonate wonten Pantai Losari, kula sampun. Ikan kerapu di Pantai Losari paling enak se-Indonesia. Walaupun begitu. Kata anak-anak musisi, anak-anak muda, konon Pantai Losari itu pantai bertemunya Daeng Lala dan Elvi Sukaisi. Ketemu di situ untuk memadu janji. Tapi akhirnya Daeng Lala ingkar janji pindah ke tanah Jawa. Elvi Sukaisi menangis meraung-raung kesakitan karena ditinggal oleh Daeng Lala. Itu kan cuma lagu, judulnya Sumpah Benang Mas. Mudeng mboten Pak niku. Ontowiryo patunge numpak jaran putih nganggo jubah serbanan, ana kerise dipasang teng alun-alun Kota Magelang. Sak ngisor patung ana tulisane Turangga Tinitihan Sesekaring Bawana. Ontowiryo oleh pemerintah namanya dijadikan nama kampus negeri di Kota Semarang, di Tembalang dan Pleburan. Bahkan Ontowiryo oleh pemerintah namanya dijadikan nama Kodam Jawa Tengah dan Yogyakarta. Ontowiryo terkenal dengan nama Pangeran Diponegoro. Niku santri toreko. Menghimpun kekuatan perang mungsuh londo gangsal tahun. Senajan namung gangsal tahun bikin pusing pemerintah Hindia Belanda. Uang kas pemerintah Hindia Belanda habis. Belanda punya hutang luar negeri gara-gara menghadapi Ontowiryo Pangeran Diponegoro. Apale mung gua Selarong tok. Mbok menawi wonten ingkang badhe ngrekam kula wangsuli asma Diponegoro. Diponegoro niku tiyang saleh, Pak. Tiyang saleh niku disebut asmane temurun rahmate Gusti Allah. Keturunan Diponegoro banyak menjadi ulama besar. Di antaranya Simbah Kyai Haji Abdul Malik Kedung Paruk Sukareja Banyumas. Di antaranya Simbah Kyai Haji Badrus Soleh Arif Purwasri Kediri dan masih banyak lagi. Wonten sing badhe ngrekam mboten? Siap HP. Siap 86 nggih. Kula wangsuli nggih. Asma Diponegoro komplit. Kyai Haji Kanjeng Diponegoro pahlawan Gua Selarong. Apal? Al-Arif Billah Al-Mursyid wal Khalifah Litoriqatis Syadiliyah Simbah Kyai Haji Ahmad Abdul Haq Dalhar Watu Congol ngendika,
omah-omah kok gelem masang gambar Diponegoro. Aman slamet. Mbah Ahmad Watu Congol ngendika ngoten. Mula daleme Mbah Ahmad Watu Congol wonten gambari Diponegoro numpak jaran putih nganggo jubah serbanan ana kerise. Daleme Gus Ngali Watu Congol Magelang wonten gambari Diponegoro numpak jaran putih nganggo jubah serbanan ana kerise. Kula nderek Mbah Ahmad griya kula pasang gambari Diponegoro. Kampus kula pasang gambari Diponegoro. Kantor pondok tak pasang gambari Diponegoro. MTS tak pasang gambari Diponegoro. Jenengan gambari sapa ayo? Nafa Urbah kemal. Kayak tunggali gambar Teupol. Mudeng mboten, Bang. Diponegoro niku tiyang soleh. Keturunannya banyak menjadi ulama besar. Sejarah niku. Dereng wonten 3 wulan salah seorang profesor saking negeri Belanda, Profesor Martin ngendika wonten kampus Gajah Mada. Dulu itu Belanda itu paling ditakuti adalah orang-orang Torekoh. Yang londo dhewe kandha kaya ngoten niku. Mila tepat sangat menawi jenengan do nderek Torekoh. Leres. Injing wau kula konferensi pers wonten kantor PBNU kula nggih sanjang. Kalau kita warga NU, kita mencontoh Mbah Hasyim Asy'ari Tebuireng Jombang. Mbah Hasyim Asy'ari niku senajan alim tetep beat Thariqah. Mbah Hasyim Asy'ari niku mondok teng Mekah menjadi katibnya Mbah Ki Haji Mahfud Termas Pacitan. Mbah Hasyim Asy'ari talqin beat Thariqah Qadiriyah dateng Simbah Ki Haji Mahfud bin Abdullah bin Abdul Manan Dipo Menggolo Termas Pacitan Jawa Timur. Jadi pendiri NU ki Thariqah. Mbah Hasyim Asy'ari Thariqah. Lho, yen wis ngerti pendiri NU Thariqah, kok iji ana wong NU sing ngurung Thariqah jajal. Lho, yen wis ngerti pendiri NU Thariqah, kok iji ana pengurus NU sing ngurung Thariqah, kuwi berarti pengurus NU sing ngurung Thariqah. Mudeng mboten Pak niku. Ngoten. Wayahe Mbah Hasyim Asy'ari nate dados presiden nggih Thariqah. Sinten? Gus Dur. Gus Dur niku taun 83 beat Thariqah Qadiriyah Naksabandiyah. Dateng Simbah Ki Haji Son Haji Jimbun Ngiwang Retno Seruweng Kebumen Pasar Tengok Ngidul Trikarso Ngalor. Kurang apa lenterake kula. Dadi Gus Dur ki ya Thariqah. Mula penggemar Gus Dur yen wis nggo kaos ana gambari Gus Dur, njuk mlebu Thariqah sempurna le nderek. Mudeng mboten niku. Dados teng tanah Jawa niki sing paling kendel nantang londo ki tiyang Thariqah. Termasuk teng Banten niku murid-murid Syekh Abdul Karim Banten. Sejarah. Yang Banten lah sing dadi duwe putu dadi tokoh teng Lampung niki. Kula pun ziarah mriki. Sinten asmane? Raden Intan niki. Kula pun ziarah teng makam Raden Intan. Turunan Banten. Sejarah. Mila mugi-mugi ingin kula aturaken kala wau wakejenengan tampi kanthi danganing penggalih. Kita dongaaken ngrawuh sedaya paringana jembar rezekinipun, gampil urusanipun, sinembadan penyuwunipun, istiqomah ngibadahipun, sehat waras badanipun, ical ruwet rentengipun, soleh-solehah putra ayahipun. Mugi-mugi pondok pesantren mriki sedaya santrinipun dados santri-santri ingkang saleh-salehah Allahumma amin. Mekaten sedaya kalepatan nyuwun pangapunten. Hadanallahu
waj'al biha hadzal ma'had ma'had hadzal ma'had Nurul Quran An-Nahdiyah ma'muran bin nur wal huda war rahmah wal hidayah wal barakat wal khairat wal futuhat wal fuyudat wa kahtat nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Telah kita dengarkan bersama Mauidhah Hasanah yang disampaikan oleh Romo Kiai Haji Ahmad Halwani Nawawi. Demikianlah di video kali ini. Mudah-mudahan apa yang disampaikan oleh beliau ilmunya bisa bermanfaat dan dapat mencerahkan bagi kita semuanya. Amin, amin, Allahumma amin. Di sini saya mohon maaf apabila ada kesalahan dalam penyebutan nama dan tempat serta pengeditan yang makan waktu lama. Jika teman-teman menyukai channel ini, support terus Prima Syahr Mania Lampung. Subscribe channel ini jika channel ini bermanfaat. Share ke teman-teman Anda semua. Tinggalkan like dan komen di bawah jika teman-teman menyukai video-video di channel ini. Terima kasih atas perhatiannya. Saya pamit mengundurkan diri. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.